patine wel katak sini Anoyo tinuk kang remekang kanira sebet gurunge sinat pekat patine wil katak sini maruta suta aklis mesat gayuh manduwur langkung saking sekara nuwun dhuh kula pun Anantaraja keparenga kula nungsung warta kados pundi sabdanipun Sang Begawan Bima Suci monggo kula aturi paring dawuh. Nadyan kula pun Gatotkaca mungsuh warta Dewa Anoman monggo kula aturi paring dawuh. Pakaryan menapa kedah kula tindakaken Dewa nadyan aku Antasena. Kepiye pawartane bareng wis enduk nyatake sowan Ngabyantara ana ngarsane Sang Begawan Bima Suci. Nadyan kula pun gagak bakala. Keparenga kula nusung warta Sang Begawan
napa sabane Sang Begawan Bima Suci kula kanggelungaken jangga nilengaken Karnala. Kula anakku nggih Anantaraja, Gatotkaca lan kowe Antasena. Klebu Gagak Baka, Dandang Minangsi lan Bima Kurda wis tak nyatake ana ngarsane Sang Begawan. Sekawit jroning pandak Pakwadiku Siwerkudara bareng ndak waspadake nganggo netra batin jebul ing ayoman Sang Hyang Wenang Antasena. Lah ra apa to? Aku rak wis kandha. Aja ngremehke Sang Begawan Bima Suci Titiwanci iki Rama Werkudara ing ayoman dening dewane. Banjur apa sing didhawuhke Wanoman? Titiwanci dina iki bakal ana wujuding musuh kang nekani kang kepengin nyingkirke Sang Begawan saka ing Arga Kilasa. Mula saka kula kanggo ngrancake wanci. Ayo diubengi tepis piring Arga Kilasa. Aja nganti ana kang karunden gawe Buddha dina iki jagane. Meteng kanane Arga Kilasa kulo. Masanya pratangga Obyat lumawan pupo cipteng Triwandara Pati ingkang samya Bandayuda putih memplak
kaya kabuk diwusoni. Mapan ana regoling patrabaan ayo ngaku sapa sing dadi jenengmu parat. Tambuk barang aku Begawan Anoman. Aku ingkang minangka dadi juru kuncine Harga Kelasa ayo ngaku kuwi sapa kekeseting nata isih sawentar. Sumitrane Nata Astina Sang Prabu Duryudana yen kowe takon aku jenengku Kumbara nangga pangkatku Temenggung. Apa karepmu ngrubyuk tanpa harapan teko papan kene? Anoman. Arga Kelasa kebawah negara Ngastina lho apa to sababe? Sang Begawan Bima Suci mapan ana papan ki ora dadak nyuwun palilah. Marang penjane Sinun Prabu Duryudana ki padha karo nepak mbun-mbunan ngabangke kuping ngilani dadane wong Astina. Yen titiwanci dene iki ora bubar saka papan kene, lakon tak biuk batang sayuta. Aja golek dadak ning perkara. Ya cobaran juru kunci Arga Kelasa weh lah. Ngemping lorong gincah pati. Aja mung maju jen ambiyo bareng entuk kowe jen ketanggungan. Lah anggo darahmu parat.
Os. Aku. Aja. Was. Weh. As. Iki caloan. Reksa bocah iki ya. Aku tayo. Wih. Hai. Apa yo? Ya.
Cegah sikilmu. Cegah. Waya! Oh! Beda sulahi. Mati. Cumangkah angkura sesumbar sapa seswane Begawan Bima Suci jenengku Gatotkaca kuwi sapa Ratu Gisik Sawentan
Jenengku Darga Wyasa, wis tau krungu jenengku. Karepmu apa? Bima Suci. Kabeh saandane kudu bubar saka warga Kilasa jalaran ora ditata krama. Ora ngerti karo yudha negara. Ora ngerti karo cacane piye dadi pendhita ento mapan ana negarane liyan. Baliyo, aja kangen upus lho. Aku kongkonane ratu. Suparan Raden Gatotkaca. Ora koblor polo pegura patang wae lah. Ayo terusno tak tadah. Wah! Terusno. Wah! Ayo terusno. Ayo. Tak tadah. Terus. Balik kok suwi-suwi iki saya abot kok. Iya. Se. Parah. Ah. Oh. Gamelan iki tentrem ning ati. Enake alam enak tenan. Iya. Ngono arep melu lurah eko. Goncang kancing langit kelap-kelap katon lir kencang ngalis
Resang maweh gandrung kados minggir. Waduh paman Gusistan Probito sinapun. Asoring jurit paman. Monggo samangke kundur. Dipun dawuhi para prajurit dipun bongkoki gamane. Dipun gulungi gendherane napa ngestokaken dawuh. Pramara mangoswamyong mong braganggang kati karonaning kaswasit aneng marga malat kong brisang konto mastrat mojo leng-leng lalu mulati Surya mangrangsang maya kumyusma prawayanto ya monggo kula dherekaken kira patih
dasare mangsa ketiga purnaming gegono riris arta salah mangsa atat saben among tani cumangka samyo ngayati yoso bebedeng kinaryo andeder wiji minangka andeder wiji minangka tumibaning mangsa sanga bocah bajang ngiring angin anak korban yusakara ngani-ngani keputungkul sepasang minggu le-ole lontong ing kono
Padha rungono ulah rasa jroning pangrasa kaya dene bapak uripku iki kok kepengin ngrasake ya kuwi wujuding lalapan rasa tole apa to sing dikarepake lalapan rasa kuwi tegese janma kang wis kladuk yuswa mung kepengin anguyup manising rasa tanggap lan mubah musi ing kahanan lelandhesane pangesti estining batin bisa anyaput ubaling naksu amepet ardaning karep bisa tetunggalan lan sang suksma sejati
Aku iki yen to weruh anak-anakku padha daredah sing dasare rebut balung tanpa isi. Keronta-ronta. Mula sakala mangsa aku iki duwe lara nangis. Iki mujudake wadining Gusti kang akarya jagat. Ngopo wong kok diuripke? Ngopo menungsa kok diwenehi wujuding wadak? Ngopo manungsa diwenehi wujuding nafsu? Ngopo manungsa diwenehi wujuding suksma sejating kang bisa ngobake ya kuwi uripe Dole. Nanging kala mangsa menungsa ki sok lali yen ta urip ki mung nyilih sawetara. Kala mangsa menungsa ki sok lali adigang adigung adiguna. Ora eling menawa wong ijane mung nyilih rasa saka panguwasaning Gusti ingkang akarya jagat mung sadrem nglakoni semongah sesongaran ambeke sok kala mangsa tumindake padha nyimpang saka nggring kautaman. Rebut bondo, rebut pangkat sarta derajat, mula kowe ngerti aku iki wis ora pengin pangkat. Aku wis ora buta bondo donya, aku wis ora buta caket karo wanita sing tak goleki amung wujuding katentremaning uripku Dole. Wong yen ta wis gelem milah jroning urip iki, apa to paedahe wong rebutan wujuding bondo, apa paedahe rebutan pangkat? Ing kono wahyune bakal sirna dadi akeh wong sing duwe pangkat ning tanpa kedunungan wahyu. Tondo tandane yen ana pejabat sing korup karo bondo negara grogoti bandaning rakyat mung golek kepenake dhewe, golek mblenduke wetenge dhewe, iki nandhake wujuding pimpinan sing tanpa duweni wahyu. Ae. Mula aja nggege mangsa, mula aja kesusu kang mengkune bakal mundhak kasluru. Aja goleki dhuwit bisa kowe mlayu dikepung karo dhuwit ki carane piye? Ae, nek kowe ngepung dhuwit pekasan bakal kejlomprong lakumu kecemplung ana juranging kasangsaran. Dole. Arepe tak tembangke tembang taun 1811. Yen kok. Nek ra ngono ora cetha kok. Iki taun 1811. Dadi nek diarani sejarah, aku marak kondo. Sejarah ku nek cara Islame sajarah. Ngono, ya ta? Wujuding sejarah mau yen to diungkap bakal bisa nuwuhke jati diri. Ing mangka jagate tanah Jawa ki mlaku nyandung sejarah. Kuwi yen to wiwiti saka Majapahit Brawijaya kang mungkasi tegese Brawijaya kalima. Ingkang wekasan runtuhe Majapahit madheke Demak Bintara. Demak Bintara banjur Pajang, Pajang banjur Mataram Enom, madheke Surakarta banjur Yogyakarta. Lah banjur madheke kabupaten sing ana tlatah Brangwetan sing klebu ya kuwi tlatah Mataram kabeh diwiwiti 1830. Ning nek tak arani Nganjuk ki tuwa 10 April 1930 10 April 1937 kuwi hari jadine. Mang wis tak aturke wujuding candhi lor, wujuding prasasti. Oh iya. Semar karo sejarah ki ya kok. Semar ki ora ndi penggawean liyane nyemar ki ra duwe. Dadi nek pinuju ora nyemar ki wis ngluyur rono-rono apa sing digoleki apa golek watu apa golek kuburan. Lho ora padha karo wong lho, Tru. Mulane samubarang iki mungkur iki apa mikir dhuwit. Wong oleh dhuwit diwewehne kancane. Dhewe iki mung gawa pira ngono. Wis ora butuh ya nek njaluk apa-apa kudu keturutan. Ya ora mikir mblonjo omah ki piye ya ora mikir. Rupamu tak gedhekke iki ya mergo aku nyemar iki. Yen to aku ora nyemar banjur apa? Coba. Padha karo
Bapa dikon iki cetha to, kuwi trah saka HB. HB ketiga kuwi duwe anak cacahe 32 sing barep Pangeran Diponegoro, angka 2 Bupati Blitar pertama Rangga Hadinegara. Dadi kok umpama tak critakake saka awal mau jangkep. Aku iki mayango antuk dhuwit sepira, nek ora ngutamake sejarah atiku ora marem. Ngrembug politik iki malah dadi rame, ora urung nuwake wujuding reget. Politik ben digarap wong-wong sing pinter babagan politik. Nah aku butuhku nggarap sejarah, goleki jati diri, urip iki sing digoleki apa? Tembang 1811. Dimaruplek. Suarane biyen ngono kuwi. Gek ora gawe corong. Zaman mbahku mbiyen iki Mbah Murdi, Mbah Mardes wis ora gawe corong. Dadi terus eneng coronge mikir kotak deleng debok delek. Oh, walane mblong kok ndongak neh. Yayi Prabu. Piye Yayi? Ngene, dodok-dok. Nuwun Koko Prabu. Sombo dengak neh. Dadi mulane dalang biyen sing lara boyoke dhisik. Mergo ditekak-tekuk maju mundur ki mang. Dimaruplek lampune kawula cilik ngadep meja wetang kopi kula Jawa. Tengok-tengok sinambi mangan cengkaro kolang kalik. Oh, kolang kaleng ing pamrih supaya eling. Wong nganti den padha sing ngati-ati santen klapa tetep padya tulodo ya Mas. Kadhe nek yaene dalange ming kaos kutangan ngono. Bes kabeh dicepot nek Mbah Kumbien karo susumu. Terus sindene ngrokok. Jenenge Jumi. Lah sitoki jenenge Parmi iki ndeglak ning Gambang turu. Dadi ora ngopeni apa-apane, mbledeh kabeh iki ora diopeni. Ora mambat alung ing kadung. Aja nganti kliwat mengko ndak ketun ketuwung. Kecup asem cempaluk Soka bacot mentang bathok turi kelar wana dituturi ora kena brambang sak sen 5 berjuang labuh negara. Lek. Aku ngombake kerep. Lah aku yo ngimbangi to, Kang. Coba saiki ngaturke tembang. Iki aku arepe nyuwun uler kambang. Iki mau rak dimarublek rak ya uler kambang to. Oh iya, Kak. Ya, dimarublek iki ya klebu tembang uler kambang. Awale iki jenenge sulur kambang. Kuwi nek jarene wong ndung jalin. Pak Sun kula nyuwun tembang sulur kambang. Ora kok uler kambang, sulur kambang. Neno nano neno neno nano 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 anang becik apa wong urip neng alam donya ngene ngono nyam sedalange mangan sik ngene bar nyontoni sindene kathek sinden biyen iki kuwoproh-koproh saiki yo diaturke kaya ngapa Ibu
Anik Mahendra kita tunggule Waranggana. Nina becik apa nyampleng. rep neng Lah iki jajaran kuwi. ngalam donya tinggal tata lawana putih utama yen dikece sing dawa urip mung sedelo Aja nganti kelangan ngeng. Ndi, kopiku ndi, Ndra? Anrene, Ndra? Dasare Wasis piyayine Sulistya ing warna nadyan ta wis rada umur nanging banget ambudaya nyatane bisa nggugah rasaku sing maune mripatku iki mau liyep-liyep jane aku ngantuk ning bareng ngrungokke suarane panjenengane sakala aku iki tangi kaya wong wungu saka nendra lae. Ayo, saiki mara coba dibacutke wanci kang mungkari sithik. Bacutke apa, Pak? Tetembangan sing kepenak, tetembangan sing mirasa. Wong nembang, wong joget, wong beksa kudu nganggo kunci sepisan adet. Ping pindho jejeg, kaping 3 wiraga, ping 4 wirama, ping 5 wirasa. Ping 6 luluh. Ping 7 lelet, ping 8 leler. Yo ilmu apa lho?
ki tegese urip, jejeg ki tegese duwe paugeran. Aja mikir kono-kono sakjroning nembang utawa mbeksa. Wiraga kuwi wis ngarani wiragane kudu drep. Wirama kudu pas karo wiramane wirasa. Ha, dadi sing diutamake ngobahke tangan, ngobahke tutuk utawa ati iki nganggo wujuding rasa. Luluh ora kepengin dialembono apik. Apik ya ben, ala ya ben. Ning waton wis berusaha. Lelet kuwi alon. Leler banyu mili. Ngono lho. Nek pas pikir aku ora kejar apa-apa cetha leh mumune iki. Ngono krungu lho. Ya mung ronta-ronta rasane atiku. Lah, ronta-ronta nyapol kok. Ya saiki diaturke. Ayo, Nduk, aku gawekno Kayung Yun. Nggih. Anak wadon. Ya, didikanku. Iki didik sinden ya, ya sinden iki tak ajari, no. Dadi aku nggawe sanggar jenenge Jati Wasesa kanggo didik ben RT tak kon nabu gamelan. RT 1, RT 2 kabeh tak urutke saben latihan jroning 2 minggu. Kuwi khusus para RT. Mula nek ngriki niki kena diarani niki desa urip. Desa urip, Pak. Kang uripne desa ki nek cara biyen kudu nganggo takir pluntang, gitu. Slametan genduri ning prapatan ki nggih uripne desa. Desa ki nek ora urip masyarakate padha duwe utang. Lha iki lho. Mampir ora duwe utang desane diuripke nganggo slametan takir pluntang. Kena. Nganggo tembang Kayung Yun. Dimenatiku kelipurna.